Yo. Mbak Elisa Eneng sing nyuwun ki mau. Pak Tumiyono. Yo. Oh nggih, ngersakaken Kadung Tresno. Mbak Kadung Tresno. Ayo sing ngendang men Mas Arka kuwi sing entuk apa jenenge mau hadiah saka Pak Lurah mergo nggon seni lan budaya. Yo bocah cilik ngendang jaipong. Heeh, saka condong catur kene. Oh, asli saking condong catur. Nggih, putra daerah no. Putra daerah calon seniman hebat saking condong catur menika. Ono sing lomba judo putri. Opeh okeh banget pokoknya niki mau sing itu lho. Sampean nek gelem melu lomba ya entuk juara banci cerewet. Nek ngoten niku mboten dilombake. Ayo. Go contoh kanca-kanca men merubah nasibnya ya. Dengan cara yang lebih terhormat. Betul. Misal, misalnya toh dia bisa ora kudu dandan wedok, ora sah dandan wedok. Misalnya toh dia memungkinkan dandan perempuan menjadi pribadi yang disawangke tok menyenangkan orang menjadi sampah masyarakat. Betul. Mempunyai posisi tawar yang lebih. Jadi dibutuhkan bukan pilihan terakhir yeah. Ning digoleki mergo keluyan. Ben iso dadi kaya kowe dadi primadona. Nah, primadona. Pribadi manis dolan kemana mana. Maksudnya dolan rono-rono iki srawunge. Oh, srawu. Oh, tak kira arep sing icing-icing ngene. Nek Gusti Benowo rak asli beliau itu bangsawan. Aku ya bangsawan. Apa? Beliau bangsawan tenanan, aku bangsawan bangsane Waria metu awan. Eh semono kae. Ayo nak, pamundutan jan pun pun bapa tumiyono. Iya nak. Nggih. Mangga. Rinoso melok-melok slendro iki. Jenenge apa saiki? Pangkur Kadung Tresno, anggitanipun Ibu Sukesi Rahayu. Wah iya, idolamu. Kadung Tresno. Tresno. Dung. Kadung Tresno. Dung. Dung. Dung kalang kadung. Dung. Dung. Yen kelingan selagamu hatiku wis kadung tresno mung sira kang bolo, kok bisa dilit banget. Cek ngaten menika. Yo. Katur Pak Tumiyono nggih. Nggih. Kang tresno, terlancur cinta. Lamat wis katon tejane. Monggo, yo. Lamat wis katon tejane.
nyuwun. Pak Tumiyono iki mau sing nyuwun. Ya nggih. Lah pundi? Apane? Duite. Lah wong lagi ditransfer kok ya ora iki ora iso njukuk nang kene iki. Via transfer. Via transfer. Biasanya Pak Seno nalangi sikik lho ngetoki nek duwe-duwe. Nek prayogane ya ngono ya nduk nalangi sisok timbang sisok e wohoyo lah bener. Kok ndak lali kesupen biasane. Biasane perwira kok ya. Ya niki bar budi bawa Leksana kok timbang nunggu sik. Iki do cewek iki ngopo? Lah niku. Napa kula tongke pripun? Ya, 750. Ye! Katen jantan duan geh, Pak Seno. Ditalangi ya, Lek. Salim sike, aku sis orang makan. Pri, sing awak dhewe ya ditalangi dhisik ketok ya, Pri. Ketok e. Laris, ya ampun. Kosek, aku sembah nuwun kok. Aku rung cair. Kosek kurung cair. Sinden, 200. Ditalangi sik. Ditalangi sik. Kowe ya bubar wae ya. Mereka namung nalurekaken kok menika. Nggih lho. Niki ketinggalaken jenengan kersane ketok perwira ngoten lho. Nggih, ojan namanya beng arep ya ngono. Yo, yo. Bangane tetek. Bangane tetek. Salim rumiyin, terima kasih. Pak Mimin salim cepet. Matur sembahan wong. Sing apik. Nah, disayang, disayang. Jempol kok dimut. Agar bakal guna aku angkat monem. Enam peng 200. 200 peng enam saya wurong aku. Peng pintu. Pintu. Pintu deh. Pintu lo pak. 14. Nya. Patang belas. Tivi. Nya. Ya kau ni mah orang tu. Orang no tulisan biyogo wes. Wes es bubar. Apa ben mulai mbok ben. Ya kanca-kanca pesinden ngampir ke panuwun karo panjenengan Bapak Haji Tumiyono. Nggih. Bareng-bareng nggih. Setunggal kalih sekawan gangsal matur jembang nuwun Bapak Tumiyono. Direktur Bika. Ya.